Medun. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ronanggono magawe klarira wang Dimas Antasena ngendheg lawan nggonku mulasara karo ratu kae mau. Kok dadi sampean mulasara karo ratu kae mau kepiye tegese karepe apa? Lho. Ratu kae ora nantang pripun Kakang? Lho, nantang kapan to nantang? Ha? Sampean ki turu apa ngantuk apa ngimpi? Lho. Nyatane ratu kae mau nalikane ning pendopo Karang Kadempel. Nyumbari kelawan pun Kakang. Gong. Kowe mau ngomong apa ya? Ya omong biasa. Ora kok omong biasa. Kowe mau rak padu karo ratu kae mau to? Nggih. Kula sing tantang-tantangan kalih ratu nika kula wau Ndara. Mboten enten sangkut paute kalih Ndara Gatotkaca. Kowe mau kaya jeluk yaku. Akon yen to ratu kae kon nyingkirke. Nggih. Ning kula mboten angkon jenengan kan nyingkirke ratu nika mboten. Kula mung jeluki sampeyan. Ndara Gatotkaca nuwun sewu paningale ampun merem-merem. Niku tesih sonten kok jenengan pun sare. Kula mung matur ngoten kok Ndara. Walah. Yo, salah paham to sampeyan. Lho, lah apa luput yen to aku. Mulasara karo ratu kae mau. Nek kula petuk nggih sampeyan mboten lepat kok Ndara. Lire ora luput. Mboten lepat jalaran ratu nika ajeng damel sengsaraning kahanan pedukan Karang Kadempel. Lho. Lire Karang Kadempel arep digawe sengsara. Lho, napa mboten midhangen jenengan mau? Ha? Aku turu Bagong. Wah, lah ngene iki lho. Ngene iki lho nyambut gawe kok turu ngene iki sing aku rada rapati osrek iki ngaten iki lho, Ndara. Ha iya. Bonang sing ditabuh ming rancane tok. Sinden ya ngono. Nggur melek-melek pol-polane ming dolanan HP. Nggur ora dolanan HP ming ana kaya liyane ngono tak maklumi wong do kesel. Ah iya. Wong semene ya kesel kabeh kok. Mboten lepat Ndara, sampean ngajar ratu nika wae mboten lepat. Merga ratu nika wae ajeng bumi angus Karang Kadempel. Kula sing nantang ning nuwun sewu, gandeng para ancur Pandhawa wae pun sagon ajeng sak jantu kali gayane bapak nggih paripaksa jenengan sing pun bibiti perkarane kudu wani nanggung perkarane, jagung bakarane nanggung perkarane. Paripaksa sampean kedah saged ngundurke kalih Nalendra Pagerwaja sing aran Prabu Jaya Lengkara nika wau Ndara. Rekata tian Gatotkaca kena mapangaken arga kira tekapira Kresna Warta. Yo yen ngono aku tak jaluk pamit ngundurke karo ratu kowe mau. Ning ya ora sah temandang dhewe Kakang. Aja kuwatir mengko Antasena sing ngewangi. Engko Kakang Antarja ben ngewangi, Panakawan yo ngewangi. Nggih, mengke kula ewangi Ndara.
Nenten kirane prajurit sing bondo kanane mengke kula undur kalih Petra kalih Gareng. Yo, Bagong. Kula ngaturke matur nuwun iki mau mboten penak kalih sampeyan. Ora apa-apa. Ya. Tengarane ngajurit gong maguru gongso tetekatyo Perpanjriting turangga estira kata ingkang Kokok Wonten dawuh. Bilung wonten dawuh bose Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara. Wah. Bingung aku, Kok. Bingung liripun kados pundi? Nuwun sewu niku kok sirahe pating pecutat niku kenging nama. Pating pecutat ngarani kok pating pecutat. Lah kuwi lho sawangan, Kok. Ora wis kaya tumpukan damen to. Mekutha mau sak masik kaya ngoten. Bilung, Wonten dawuh. Kowe takon karo aku apa sababe kananku kaya mangkene? Nggih to. Kula niku minangka abdi niku penasaran. Kenging napa sampean kok kanane dadi kaya ngoten? wah. Gok, wonten dawuh. Aku wis ketemu karo sing jenenge Semar Badranaya, Gok. Nggih. Terus rembuke pripun? Cekane pripun? Dheweke arep tak boyong malah semaya. Yen to gaweane isih akeh. Muntap atine Prabu Jaya Lengkara. Oh lah mesti nek cara kula muntap. Cara kula wong nek disuwuni napa niku gawe, mangka disuwuni tulung, mangka banget nggone mbutuhke kok malah dikalahke karo liyane. Nek cara kula muntap, pun kula obong sisan omahe. Iki nek kandhane kok isengane cah iki kaya onde-onde. Ya ben. Kaya onde-onde akeh aku bengi iki prei. Ora nderekke mbahe Kanigara. Terus aku nyusul rene. Ya matur nuwun ya lho. Jantlik. Mboten kok kanane kaya ngoten. Kosih tak omong. Nggih. Nggonku muntap mau di adepi karo anake Semar sing ragil. Anake Semar sing ragil niku Sing mripate amba kok, sing cangkeme amba. walah. Walah, glondar ta. Nika Bagong niku anake Semar. Ya, Aku wis ngerti karo anake Semar sing jenenge Bagong kuwi. Nggih, terus dheweke nantang sumbar-sumbar karo Prabu Jaya Lengkara. Lah kok tanpa kanyono-nyono kok. nggih. Satriya sing lungguh ning mburiku mau sing jenenge Raden Gatotkaca nglarak mestakaku jebreske lemah nganti dadi kaya ngene kananku kok. Medhun saka pendopo ning prapatan. Raden Gatotkaca mabur mayeng-mayeng nyambri sirahe mestakane Prabu Jaya Lengkara. Piye iki, Gong? Kokok yen malekak-lekok trembel kang sarawita. Trembel kang sarawita kang sabuk plastik. Oh
Long, Gustimu ngadepi Raden Gatotkaca. Pas. Nek kena dielingke kok. Iya. Wah, nuwun sewu. Piye? Sampeyan ngadepi Raden Gatotkaca kula aturi gramyang mestakane. Tesih napa mboten? Isih kok. Alhamdulillah. Lho, kowe kok omong kaya ngono karo Prabu Jailengkara? Mergo nuwun sewu. Long, ayo. Ya. Mung suwe Raden Gatotkaca niku paling mboten nek putung baune Nggih potol sirahe niku mung suwe Raden Gatotkaca. Merga nika satriya sing bebayani gaweane nyamber kana nyamber kene, motol kana motol kene. Nika sinten-sinten ngarepe arep disamber, sinden meneh arep tau ajeng disamber kali nika. Ming nembe nganu nika pas teng transit teng kamar mandi ya, Gok. Iya. Nembe kedemok bathuke mboten sida. Sapa kuwi? Ayo pikiran dhewe sing rumangsa bathuke arep diambung sapa. Kowe iki kok senengane kaya ngono. Raden Gatotkaca kuwi, Gok. Nggih. Nggih. Raden Gatotkaca. Durung Nek sampeyan pinanggih kalih kakangne. kakangne sapa? Kakangne adine, ya kakangne Raden Gatotkaca niku. Kakangne Gatotkaca sapa? Kakangne Raden Gatotkaca Niku Raden Antareja. Satriya Jangkar Bumi niku kakangne Raden Gatotkaca niku luwih medeni. melih. Lho kok luwih medeni lire? Nggih, merga nuwun sewu. Raden Antareja niku putu Dewaning Ula. Mbahne Ndara Antareja niku Dewaning Ula. Dadi Ula sak jagat niku dadi purbawasisane eyange Raden Antareja. coba nek sampean ngadepi Raden Antareja mengke malah bebayani nek nganti Raden Antareja nesu mengke lapor kalih mbahne Dewaning Ula, mbahne utusan Ula sak jagat kon mateni sing jenenge Prabu Jayalengkara. Coba sampean turu parani Ula, sampean dahar parani Ula, sampean adus weruh Ula. Anu parani Ula kok weruh Ula. iki senengane kok ta Niku mbahne Raden Antareja niku nek sampean wantun-wantun kalian Raden Antareja. wah edan Raden Antareja ki putu Dewaning Ula. nggih Nggih. Mula sampean aja wani-wani aja nganti methuki sing jenenge Raden Antareja. Lah durung nek sampean ketemu kalih adine sing ragil. Adine sing ragil sapa? Niku Satriya Rada Petruk. Ning jane mboten petruk Ning ming ngocluk. Teges le kocluk niku ming digawe-gawe. sapa? Niku Raden Antasena. Wah, Raden Antasena. Nggih. Niku putu Dewi, niku anake Dewi Urangayu. Putu Dewaning Samudra. Coba. Apa kelakon nek sampean arep wani karo Raden Antasena lapor mbahne nesu, sampean nek mancing ora dinehi iwak apa kelakon? Mancing kok ora tau ngunggahke niku napa malah kewirangan mengke sampean. Ha ta, Gak? Ah iya. Pun nek kenging kula pringgake mboten sambayang kali Semar. Mergo nuwun sewu, sampean niku sowan teng tanah Jawi. Wonten tanah Jawi mriku kathah Satriya piningit, kathah satriya ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ingkang tansah nengenaken marang kautaman tuwin bebenering agung. Wis sampe urung bahasaku? elek. Niku Pramila nek kenging kula pringgake nek tesih dahar aturipun ing abdi pun mbilung kalian togok pun kula kanthi wangsul kemawon. Kula kanthi kundur kemawon teng negari Lengleng Danu inggih wonten negari Pager Waja. Mboten sandadak kaya kalih Semar Badra, mong wing kere kok digayuh. Bali piye? Negaraku Ketaman Pagebluk. Nggih, kula ngertos. Kula ngertos Mados sarana liya mawon. Mboten sah Semar sing dikon ngusadani negarane sampeyan. Wah malah negara Karang Kadempel ditunggoni kalih anak-anak Pandhawa malah mengke sampean kacilakan.
Mengke kula kaleta go kange lan golek rentalan bandosa. Dinggo ngopo? Nggo gotong kewandane sampean nek pun almarhum mengke. Nggih ngapa? Gok wonten dawuh. Bilung. Nun. Aku sing duweni tekad kepengin malihake negaraku, Gok. Nggih, keparenge. Keparenge. Wadya balaku sing wis tak gawe kon maju. Lah ra apa to, sampean iku malah sok makake wong akeh. Jelas-jelas pun cetha sampean dhewe sing maju wae babak bundas tatu warang keranjang kaya ngeten. Mendal mengke nek prajurit sampean sing maju kadidayane luwih handap saking sampean sak ngisore sampean. Mengke rak ming malah mateni wong akeh to nyengsarake wong pirang-pirang. Bilung, Wonten dawuh. kowe ora sarujuk karo sing dadi panemu kuwi minggat wae. Kula kan wangsul. Yo. Nggih pun wong pun lunas kok. Nggih paripaksa nek sampean dawuh kalih kula kan kondur nggih kula tak wangsul. Ya ora ngono lung iki gawean patute dirampungke. Tokok wonten dawuh, tak cobane. Satria-satria karang kadhem tak cobane. Nggih ngeyel mun ngeyel. Ngeyel kok Gok. Ah iya. Ora usah di elingke piye-piye meneh. Gok. Bilung wonten dawuh. Wonten dawuh. Wadya balaku kon maju, kon mungsuh ora satria kae. Nggih setaken dawuh. Ngestaken dawuh kula ming manut lho mengke. Nek enten perkara sing bondo kalani prajurit sampean mati kabeh kula mboten tanggungan. Wis bakune tok dawuh wae. Nggih ngestaken dawuh.
nyondo mentang-mentang kaya ngendi wae. Tak sawang suwene sapa iki satria sisik methuki karo aku. Balik takon karo kowe. Wadyabala saka tanah sabrang yen tak sawang saka busanamu kowe sapa? Ah, iblis. Ditakoni urung wangsulan malah genti takon marat lho marai wong ketemu ning dalan. Takon genti takon. Oh, iya. Takon karo aku keseting Prabu Jaya Lengkara. Ya aku wadyabalane Prabu Jaya Lengkara. Ya aku tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Yo, ayo kowe sapa? Takon marang aku Satria Jangkar Bumi Raden Antareja. Oh, alah. Ayo ndi adimu? Adimu sing jenenge Gatotkaca wonten kan kene. Kena apa perkarane apa golek karo adiku Gatotkaca? Adimu Gatotkaca wis wani mulasara karo Ratu Gustiku. Ya Prabu Jaya Lengkara. Ratu Gustimu luput uga kudu nampa pidana. Piye? Ratu Gustimu luput kudu nampa pidana bebungah. Wujude pengantem saka anak-anak Pandhawa. Wah, keparat. Dumeh kowe sekti, dumeh kowe didaya. Terus ngegungke karo kadigdayanmu, ngegungke karo kabisanmu. Yo. Antareja ana barat. Eneng kene bakal cetha marganing patimu. Maju jangka ora bakti galun cat. Yo. Lena pangindhak tebak dadamu kelakon rondo bojomu. Panggau tayoni Singalena prapteng lalis. Salukat Katut Barat. Awas kowe. Jimat kowe wani ndelak Resi Abang.
Ho. Ho, ho. Ah. Mati aku. Ho, ho. Ah. Cacak. Mati kowe. Ah, ah. Wah. Ngegungke putu dewaning ula. Lur, kancaku kok mati ya? Sopo satrio sisik parat Raden Antareja apa? Sopo kowe mentang kalak? Sajak kaya ora nrimake karo patine kancamu kae mau. Iki patih negara Pagerwaja. Patih Jayeng Sekti. Sapa? Patih Jayeng Sekti. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Jayalengkara kon tekan kene ya sembure ben mlonyo. Piye? Arep wani karo Patih Jayeng Sekti. Tebak dadamu ning kene marganing patimu. Ha! Hot! Ha! Ho! Ha! Wah. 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 Pinggir. Wah. Sapa wong gedhe dhuwur? Awake sarwa dawa, sapa kowe parat? Wah. Satrio Jodiwati Raden Werkudara ngapusi. Werkudara kuwi rasemene, Werkudara dedeke limang dedeking menungso. Petruk kanong bolong, ayo arep ngopo? Arep boyong karo bapak, langkai dulu ku andane anake, mati we.
paksa iki. Aduh. Ketak kowe. Ayo. Wah. Suwun ya Petruk nggih. Tangia arep mboyong bapakku kudu iso nglangkai kandhane Petro. Anggepe ora ngerti nek Semar ki dianak apa piye kok terus Semar diancem karang kademplar di bumi angus. Padhakan. Muni awe. Ayo. Anggepe apa? Ya, Truk ya. Ha iya. Ratu kok manuk guwek diopeni.
Gapite iki dandake. Oh, ya ora ana ya. Ya. Ki ya ngono ora tanggaping sasmita. Kila boro wayange dirapekke malah ngopo. Nek wis tekan data disengeni godhap-godhap. Ngopo to kuwi kok? Kaget kok nggajuli cangkem. Kaget kok mapan, kaget kok milih. Gusti murah enget lho, heeh. Sinuwun Prabu Jaya Lengkara pingsan. Ha iya. Yo ngalah. Monggo Gusti kula aturi emot. Monggo Gusti mumpung anget. Kula aturi enget Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling. Gusti kula aturi eling Purwadasena. Mangga Gusti kula aturi ngemut. Apa? Emot Gusti. Mangga Gusti jathilan mangan beling. Apa lung? Kula aturi eling. Gusti kula aturi emot, Gusti kula aturi emot, kula aturi wungu. Gusti kula aturi supados ndahar tela Gusti. Apa lung? Enak. Oh kok enak? Gusti kula nyuwun tulung. Mangan gedang Gusti. Apa? Kelingan Gusti kula aturi emot. Permarane mangaswamya ngambrang ati karenaning kaswase. Oh. Yaga kesel kok jak mangkat. Salahe sapa ora leren mah dolan. Ora leren mah nyambel bawang. Ameng nyambel bawang ming pirang jam to suwene, ming pirang menit to. Kole kebangetan timen. Wah, edan. Bilung, non. Sing methuki aku agi wae iki mau dudu satriya ning kere. Sinten? Anake Semar sing awake dhuwur. Oh alah Petruk to, Gak. Iya. Ya ampun kaget Petruk niku can wonge digdaya. Lah iya. Wah, getak aku awakku iso jempalik, Lung. Nggih ngaten niku anake Semar sing diparingi kanugrahan kadigdayan nggih ming Petruk niku kok. Wah iya. Bagong niku nggih ming kanugrahane ming rada iso ndagel. Terus tanggapan. Gareng niku nggih lumayan sekti, lumayan digdaya ning wonge niku tok mis. Ha iya. Wah edan. Wadya bal kok entek resik, gusis ora ana tilase iki piye? Lah nggih mesti indlep kabeh ya lho. Heeh, kula wau nyumurupi Raden Antarja niku. Engger ngantem bras candak sirahe jak ambles bumi ndlup mati. Kelong wadya balane. Lah nggih. Ora pun kula emutke to sinuwun. Ampun wani-wani kalih satriya Ngamarta niku mbebayani kabeh. Kandanane ngeyel. Ratu rupane kaya rupamu. Kandhane kok ngeyel. Ngendel-delke. Elingane kene iki tanah Jawa. Tanah Jawa kok satriya, kene iki kebak ing nggone unggah-ungguh, nggone tata krama. Cenanang. Terus diantemi mawon, terus diantem melih mawon. Modyar. Terus mulai niku ngeyel kandan-kandan pun kula kandhani kok mboten manut kok niku Ndara. Lah ya nggih. Kaya ora ta elingke. Pun kula elingke ngeyel. Diantem melih mawon, keplak melih mawon. Semangkean kowe. Kandhani kuwi. Nggih kula kandhani. Niki sing ngajak-ajaki supayane tumindak nyerang sampean niki. Wong ngono. Walah diapuran. Kandan-kandhane ngeyel. Terus keplak mawon. Niku ngeyel kok niku nggih niku sing cangkeme amba niku. Lho ora udan kok. Terus diantemi mawon. Balene menak ajar sembur mulanya.
Modar ora kowe. Kudu sok makake kanca tolong karo kanca makake dhewe lah. Ya ngono kuwi wae iki mung wis dielingke kok. Wedan Antarja tangane antep tenan lho. Kandhane antep nika ngimbal kijing e. Modar iki sing saka dhuwur. Wong kandhan-kandhanane ngeyel. Terus ora dikeplaki mawon. Yo. Ku arep gawe rusak karang kacempel. Oke. Ayo. Oke. Mulya. Oke. Arep to baleni ora? Oke. Keplak mleh mawon mboten usah dienggo dolanan cangkeme niku cangkeme elek kok niku. Nah, terus sing niki sing aja-aja ini kok. Mampus kau. Senengane wong ki mula ki sing tumindak amar makruf nahi mungkar. Apa wi? Mbok aku dhewe ya ora dong. Arep to baleni ora kowe, ha? Yo, endi wadya balamu? Mbok 1000 aku ora bakal wegah. Tak jambles bumi tak pendem urip-uripan mati kabeh menungso. Terus. Kowe kok seneng banget to nek Ratu Gustimu diantemi. Ben gagar otak ora ndek otak. Kula sengit ya angger ngetutke raja kaya ngaten niku. Luwe-luwe kula niku mun ngandani ning niki lho sing aja-aja ora oh alah dapur ngono. Syukur melih mawon. He. Ben rata. Liyane diantemi kok kowe ora dhewe rumasaku ora. Seneng timen nek kancane sengsara. Awas kowe. Wah edan. Satria Ngamarta peng-pengan kabeh lho. Lah mula niku kula kandhani kok sampeyan niku ngeyel mawon kandhan-kandhanane. Gok. Togok wonten dawuh. Satria tak coba. Dicoba pripun? Aku mbere Kadigdayan. Nggih, Kadigdayane sampean Tak cokot. Wah ming siung pengapite dindel-ndelke. Coba to nek mengke sampean ketemu Raden Gatotkaca pripun ora? Mengko sampean wau sonten pun diajar kali Raden Gatotkaca. Ketemu Gatotkaca tak cokot mati. Nek ketemu Antarja Tak cokot mati. ketemu Antasena Tak cokot mati. ketemu Petruk Mati kae ming kere tak cokot mati. oh nggih. Ketemu sinten niku Nalagareng Tak cokot mati. ketemu Bagong Tak cokot mutar. ketemu Semar Tak cokot mati. Semar mati Pandhawa ora trima. Pandhawa tak cokot mati. Pandhawa mati Prabu Bathara Kresna mboten trima. Kresna tak cokot mati. Telek ora trima. Tak ora. Aku ratu kok nyokoti telek. Nggih monggo mawon. Gok wonten dawuh. Wong-wong kae tak cokot ora mati ning malih dadi kewan. Weh lah. Elok. Arep buka sulapan apa pripun? Ora sama itu nek ora ngerti kridaku. Nggih, ya ditantan wae. Mangane nesu-nesu kok. Ayo. Yo. Oh nyandal. Antarja parat Prabu Jaya Lengkara. Kowe tak kandhani bola-bali kok ngeyel, kowe tak kon bali ora bali. Kok taunana windana ora bakal bali. Nek ora bali karo Semar Badrana sing malihake praja negaraku. Ayo. Aku sing ora nrimake. Aku sing dadi pepalange. Yen to karep mboyong Semar Badrana ya mati dereng aku. Ayo tibakno. Kadigdayanmu koyo tak tampani kridamu para mati we. Pecah dadamu tibakno.
jangganing Sang Raden Antareja dening Sang Prabu Jayalenggara. Eling-eling nalindra sekti kalintang jayaning perang. Pramila nggadahi kasekten kuwi bebasan pinata mendajina lumender. Tinumbak bengkong sirda putung nalika semanten. Tan nggadahi daya kekiyatan Sang Raden Antareja. Ical wujuding satra jangkar bumi salah kedaden dadi wujud Sardula. Woi! Ayo. Wis siji sing dadi macan. Wis siji sing dadi kewan. Kakang Reo gek saiki adine marane yo. Amuk legane ngatiku. Woi. Wah. Adine Antareja. Ayo. Aku ora ngira kowe iso ngalahke karo Kakang Mas Antareja. Iso wae parat menungsa ora tanpa mbok anggep. Apa mbok anggep aku ora wedi karo diapuranmu? Apa mbok anggep aku ora iso ngimbangi karo kadigdayanmu? Semar ora mbok meneh kowe cokot mati dening aku. Tampan ana tungakku. Wah. Sang Raden Antareja ingkang wis wujud Sardula. Sang Raden Gatotkaca gicinaka jangganira dening Sang Prabu Jayalenggara. Salah kedaden ical wujuding Rimbyat Maja wujud Sardula. Wah. Sawang bleduk mangampak-ampak. Lah kok jebul ratu kae mau digdaya. Ora pati nduga mono ora ngira ora nyana truk. Nggih. Wah, lah nika ndak kok dados ingkang raka kekalih dadi wujud macan nika pripun, Ndara? Wonten wujuding macan kuning kalian macan putih niki pripun? Wela. Petro, wonten Jawa. Matur bapakmu perkara iki ora iso disanggo enteng nggih. Wah, nek kaya ngene, Pak. Kowe niki gayuhan ming arep bangun desa kok ngrekasake para bendara. Nganti wujudane dadi kaya ngono. Wis wujudane kaya ngono ya kelangan jiwaning kamanungsan. Wis ora apa-apa to. Ora usah kuwatir perkara iki, lelakon iki mesti ana pungkase. Pak, ketiwasan iki pripun, Pak?
pripun? Kiri duitan. Seneng ta sampean? Yo seneng. Satriya loro rak cokot dadi wujud macan. Nggih, sik niki kok plecak-plecak niku. Arep udan apa pripun? Pripun sinuwun? Gok wonten dawuh. Marem aku. Marem tegesipun. Gatotkaca tak cokot dadi macan. Antarja tak cokot dadi macan. Wah, elak. Kok sampean ndek kadiktayan kaya ngoten, Bu kula tak njaluk. Kula tak njaluk mengki nek kula cokot wong omah ben dadi apa ngono. Ora semangkean kuwi ngelmu. Dinggo mung nek kepepet. Oh, lah kula ya kepepet kok wicekna kula sok dadi padu karo wong omah kok ya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jayalengkara. Gok wonten dawuh. Ndak rasa Karang Kadempel bakal ana perkara gedhe. Mergo kanan sing kaya mangkene iki ndadekake runtike Semar Badranaya. Keparangipun Sinuwun Prabu Jayalengkara. Pak Jaluk awake dhewe tetep mapan ning Karang Kadempel ya, Gok. Nanging aja nganti wong sing ngerti kalawan awake dhewe yen awake dhewe mapan ning kene. Lajeng kedah kados pundi? Watak panglimunan laku dedemitan. Oh iki disawang ditonton kaya ngopo kanane Semar Badranaya ben bingung bendarane dadi kaya mangkono, Gok. Wih, ngestaken dawuh. Terus niki pripun? Sidane rembug kajeng sida mboyong Semar napa mboten? Pilung. Wonten dawuh. Ditonton sikik kanane kaya ngopo? Bakune awake dhewe ning negara utawa pedukan Karang Kadempel iki iso mangerteni marang kanane Semar. Oh nggih. Nggih kula ngantun nderek mawon ajeng pripun laku dedemitan lho ngestaken dawuh sinuwun. Kaya ngene iki rak dadi awake dhewe mboten ketak ta sinuwun. Iya. Oh nek mboten kaya nek pun mboten ketak kaya ngeten iki. Awake dhewe aman mapan teng Karang Kadempel. Lah iya. Terus niki pripun? Disawang kanane Semar Putra dicaketi. Kae. Nggih kesaken jalur. Kanane bendaramu sing kaya ngono kae udu kok lupute para ndara-ndara.
ning pancen lupute Semar. Semar ki mung arep duwe gegayuhan mung kepengin bangun desa wae kok. Malah gawe bot repot nganti gawe sengsarane para bendara. Kek sampeyan niku pripun to Pak jane? Malah kanane dadi kaya ngeten. Rega kegayuhane sampeyan. Ya ora apa-apa pancen takoni aku lupur Petro. Ning ndak kira kabeh lelakon iki ana sartane ana perkara ingkang dadiake ing mengkone bakal kelakon apa sing tak gayuh. Ndara-ndara langsur Pandhawa dadi kaya ngoten. Kula wedi nek napa dukane para Pandhawa. Awake dhewe iki mung kawula, awake dhewe iki mung batul. Jagung bakarane ya kudu wani nanggung perkarane. Sapa sing nandur kudu ngunduh Petro. Mula rasah walang ati ora rasah wedi. Awake dhewe mung kawula. Sing ngerti bener lupute awake dhewe iki mung Gusti karya jagat. Lumantar para Pandhawa. Nek pancen pinesti awake dhewe luput kudu nampa pidana ora apa-apa ditampa ikhlas. Nggih. Mergo ngene. Nek aku duwe gegayuhan kaya ngene, terus aku matur karo para bendara, para Pandhawa ora malah ngrepoti to Petro. Durantasena sak kadang ketayalan rawuh mrene malah dadi kaya ngene kanane. Jane nuwun sewu lho Ndara. Semar niku mboten sandadak ngrepoti para Pandhawa. Semar iso apa-apa dhewe, Semar iso mlaku dhewe, Semar iso nglakoni dhewe. Ngaten. Dadi sampean ora sandadak ketayalan kerepotan ngewangi karo sing digawe Semar mboten sakula iso dhewe. Aku ki mesake karo kakekne Semar Badranaya. Wong kakekne Semar kuwi labuhane gedhe tumrap para Pandhawa. Lah saiki Siwa Semar duwe gegayuhan mosok anak-anak Pandhawa sing dadi turase Pandhawa ora duweni rasa tepa silura karo sampeyan kae. Aku ora kepenak. Nek sampean ngendika kaya ngoten malah kula sing ora kepenak. Kula niku seprana seprene ngetutke Pandhawa niku mung kaya benalu. Kula niku mung tansah ngrepotke kalih para pepunden sampeyan para Pandhawa. Kula pendak-pendak ngetutke Ndara Janaka tindak mesti njaluk jajan, mesti njaluk diopeni, njaluk pangan. Mergo kula ngrumangsani kula niku wong ora deduwen. Ampun. Kula kinten perkara niki mboten saged rampung nek kula mboten ngakoni lupute Semar wonten ngarsane Wang Padawenang. Terus sampeyan arep tindak ning ndi? Aku tak sono ngersaning Sang Asih Prana Petro. Lelakon iki tak aturne ana ngersaning Jawata. Piye kanane kaya ngene iki Petro?
Mas nama Sidam Sikaring bawana langgeng. Kakang Narada, Kakang Resi Kaneka Putra. Pergencang Larudayang. Pak Bong, Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Bulan pun wonten pangandika paduka Wang Adi Pramesti Bathara Guru. Adi Guru punapi Adi Guru? Kakang Narada inggih. Damel kejo sutaning penggalih paduka Kakang Resi Kaneka Putra kula ngamontenaken parpatan agung Sangya Para Jawata Kakang ngaturaken pambagya raharja. Sampun ingkang raka tampi. Pratanipun ingkang raka sithik pangudal-udal wonten ing Kanjeng Jengkring Salaga mboten manggalangan setunggal punapa Adi Guru. Mboten langgeng kula aturi nampi putya pangastawanipun ingkang raka ing sithik pangudal-udal Adi Guru Manikmaya. Ngono nggih Kakang sampun ulun tampi akarya Cundaka Panglingga Murda mboten langkung kaprayogakna lenggah paduka Kakang Resi Kaneka Putra. Kawula nak nggih sampun boya kirang prayogi Adi Guru. Kakang Narada punapi? Mesti kemawon paduka Kakang Resi Kaneka Putra kaget sareng ulun timbali utawi sareng ulun dangu rawuhipun wonten ing kayiwangan Paku Jamur Kakang yektosipun sejati kula namung badhe nyuwun mriksa wonten ngarsa paduka Kakang Resi Kaneka Putra sejatosipun perkawis punapa ingkang dadosaken sabab kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara Kakang awit panjenengan ulun menika bingung kados punding sakmanggi anggen ulun badhe maloyaken kayiwangan Suralaya ingkang ketaman gara-gara hawa panas ingkang sumundul ing ngawiyal Kakang Resi Kaneka Putra. Pergencang Larudayang Pak Pong. Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Adi Guru kula nyuwun pangapunten lho, Di. Menawi paduka Wang Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh ingkang kados mekaten menika kula nuwun sewu. Menapa mangke menawi ingkang ngraka matur wonten ngarsa paduka Yang Adi Pramesti Bathara Guru babakan gara-gara ingkang tumandha ing Kahyangan Suralaya menapa mboten aminipun badhe ngoyahi segara. Sernyatanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ingkang minangka jejering nalindraning para Jawata tartentu mangertosi dhumateng mubah musing titah teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru paring dawuh nyuwun mriksa kan ingkang raka. Nuwun sewu Adi Guru. Kakang Narada nuwun sewu. Ngibaratipun ingkang tiyang ingkang damel cangkriman kula menika damel cangkriman tumuli paduka Kakang Resi Kaneka Putra ingkang batang cangkrimanipun ingkang rayi pramila sampun ngantos wigih ringa-ringa kula aturi paring dawuh sababipun punapa wonten ing Kayiwangan Suralaya ketaman gara-gara Kakang Narada alah dalah iki Adi Pramesti Bathara Guru iki nuwun sewu. Prawi ingkang raka ing sigi pangudal-udal dipun kewarengaken blaka sejatosipun gara-gara wonten ing Kahyangan Suralaya menika dipun sababaken awit gegayanipun Kakang Semar Badraya. Pramila nuwun sewu. Kula sejatosipun boten wantun matur wonten ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru bilih ingkang dadosaken sabab jalaran gara-gara ing Kahyangan menika Kakang Semar Badraya. Awit Kakang Semar menika taksih kadang paduka piyambak. Kakang Semar menika kadangipun Wang Adi Pramesti Bathara Guru pramila sampun ngantos ing sakmangke thukul raos memungsuhan kaliyan pun Kakang Semar Badraya. Awit Kakang Semar Badraya piyambak ugi prisa bilih Adi Pramesti Bathara Guru menika jatosipun sengit kaliyan Kakang Ismaya. Lagi ngapun Adi Guru. Astungkara Sidam Sikaring bawana langgeng Kakang Narada inggih. Sayekti ulun menika mboten narimaken tuwin ulun mboten remen menawi Kakang Semar taksih gumelan wonten ing Madyapada nanging sagendakan punika Kakang kula kinten ingkang lepat menika mboya kok Kakang Semar nanging ingkang lepat pun para Pandhawa. Lho mangke teka paduka Adi Pramesti Bathara Guru nglepataken kanipun para Pandhawa lepatipun Pandhawa menika napa? Pandhawa menika satriya ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu ingkang tansah nengenaken marang tumindak becik tumuli ngiwaken bengkas dumateng angkara murka watak angkara budi candala teka paduka Adi Pramesti Bathara nglepataken kanipun para Pandhawa kados pundi Adi Guru? Nuwun sewu Kakang.
Inggih panci leres bilih para Pandhawa mriku satru ingkang ateken ati suci pepayung budi rahayu. Nanging menapa para Pandhawa mriku sepisan kemawon menapa para Pandhawa menika emut kaliyan labuh labetipun Kakang Ismaya inggih Kakang Semar Badranaya ingkang wiwit Pandhawa taksih alit ibaratipun kuncung ngantos gelung jambang ngantos celaprang para Pandhawa menika sepisan kemawon dereng nate amales budinipun Kakang Semar Badranaya malah ing sakmangke anggenipun Kakang Semar nggade gegayuhan nggih kepingin bangun desanipun tumuli dayanipun ngantos sumundule ngawiyat mriku awit gegayuhanipun Kakang Ismaya ingkang estu luhur Kakang nanging kenging punapa to Kakang Ismaya nggade gegayuhan ingkang kados mekaten nanging para Pandhawa mboyang nggadahi raos pamatur nuwun wonten ngarsanipun Kakang Semar Badranaya malah ing sakmangke Pandhawa lir ing kewajiban mboten ngayomi malih dumateng Kakang Semar Badranaya ngantos Kakang Semar Badranaya nindakan piyambak anggenipun nggade gegayuhan kepingin bangun desanipun Kakang pramila ulun mesthekaken bilih ingkang lepat sanes kok Kakang Semar nanging para Pandhawa ingkang sampun kalimput tuwin kelebihan kalian pun Kakang Semar Badranaya Kakang Sang Warudayang Pak Makpong Bu bolong kali jodhe sapa sing gawe nggih Adi Guru nggih sareng kula pidangan pangandika paduka ulun sampun saged midhang saged mangertosi menapa ingkang dados sabda pangandikanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan lajeng menika ngados pundi supados Pandhawa emut tumuli nyaketi kaliyan Kakang Semar Badranaya menika ngados pundi Adi Guru awit sampun ngantos gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kahyangan Suralaya menika kedawa-dawa mesaken kantanipun para Jawata Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada kula wonten timbalan dinten sakmangke wonten ing Padepokan Karang Kadempel menika wonten nalindra saking tlatah sabrang saking negari ing Pagerwaja ugi saking negari Lengleng Danu ingkang jejulukipun inggih menika pun Prabu Jaya Lengkara ing sakmangke kepingin namboyong dumateng pun Kakang Semar Badranaya awit negarinipun inggih negaring Pagerwaja menika Ketaman Pagebluk bisanipun malih nirmala temajati menawi Kakang Semar nenggani kawontenan wonten praja ing Pagerwaja nanging krana runti ing Panakawan Bagong tumuli wonten pangamukipun Prabu Jaya Lengkara ingkang ngamuk wonten ing Karang Kadempel parayoganipun ulun badhe nyendal mayang dumateng jasatipun Nalindra menika supados ngemutaken dumateng para Pandhawa. Lajeng seranganipun ngemutaken dumateng para Pandhawa. Ulun badhe dawuh kelawan pun Prabu Jaya Lengkara supados ngamuk wonten praja negari Ngamarta Kakang. Ha inggih. Marang ngaten ingkang raka ugi sarujuk. Jalaran ingkang baken sedaya menika kinarya amrih saenipun Adi Guru inggih Kakang pramila kula nyuwun lianing wekdal panjenengan ulun badhe nyendal mayang dumateng Nalindra ing Pagerwaja pun Prabu Jaya Lengkara supados mingganten ing Kahyangan Suralaya Kakang. Ha inggih kasumanggaken Adi Guru. Wonten timbalan yektine jeneng kita kaget wondene ulun nyendal mayang lawan raga kita ulun piji sawana ing Kahyangan Suralaya estunipun kaget sutaring manahipun ingkang abdi krana kula mriku Nalindra awatak Angkara Budi Candala teka kula katimbalan wonten ing Kahyangan Suralaya ulun menapa kula badhe kabanjut
kacemplung akon ring kawah Candra Dimuka. Mbuya Jaya Lengkara. Nanging anane panjenengan ulun nimbali kelan prapta kita mono. Merga panjenengan ulun bakal dawuh kelawan jeneng kita ngemotake para Pandhawa. Merga wektu dina iki Kayewangan Suralaya ketaman gara-gara ingkang disababake sangka Kakang Semar duweni gegayuhan kepingin bangun desane. Nanging kang luput dudu kok Kakang Semar, nanging kang luput sayekti para Pandhawa. Merga para Pandhawa ingkang nyimpen sartane Kakang Semar ingkang duweni labuhan gedhe tumrap para Pandhawa, teka para Pandhawa ora kelingan kang dadi labuhane Kakang Badranaya. Mula kang saka kulun jaluk kelawan jeneng kita ngamuka ning Praja Indraprastha saperlu ngemotake lan para Pandhawa supayane para Pandhawa eling kelawan labuh labete Kakang Semar Badranaya. Jaya Lengkara. Nalendra Mbamara sing sangkatri kumulung katri kumulung mangrempak ing wadya kurcakra reka kiri-kiri ranang kono makawe kelari rawang jagat pangestu Ngrawayap lur jagat. Estunipun awral anggen kula badhe nglampahi. Nanging kados pundi ta ingkang dawuh kelan ingkang abdi menika paduka dewaning para dewa nalindaning para Jawata. Pramila kula ngestaken dawuh paduka Wang Pikulun Bathara Guru. Iya. Yen to pancen jeneng kita sagut tumuli budhal dina iki. Nyuwun pamit madal wasilan Pukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iwang Pikulun Narada kula nyuwun pamit madal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kulun barang puja puji setanti muga kalih sering sambi kala lagu kita. Kere Jaya Lengkara. Punapi Adi Guru prayoganipun kawontenanipun lampahipun Jaya Lengkara dipun pulat saking Kayewangan Suralaya sampun ngantos ing sak mangke kesempyo ing ngaradan. Ha inggih parang paduka dipun sawang Kakang menawi ing sak mangke Jaya Lengkara ketemper yudanipun panjenengan ulun piyambak ing badhe tumedhak wonten ing Madyapada Kakang Narada. Ha inggih sedika ngestaken dawuh paduka Adi Pramesti Bathara Guru.
langen galang yana gelar pantan boncar non ler kekonang surem sorotetan madang Sirabeng sangga ngaku kemantos sing dalu jurune ngaratri dening wonten ingkang kacarita namung Sang Hyang Pratangga Pati jedul saking barang wetan kalengan mega sarta gunung-gunung parandene kang bisa merbawani jagat raya dupi tata sing amantian dewasane wau kaususawan sine wis ngancik gara-gara Sukra Mangara Mak Minda Tete kan apa samawra cita anggara rekana buta maisara mati mintuna eka twi catur mansa sacata astana wadasa apa to kang dadi pertandane kang goro-goro goro-goro sakya mungkin arep ngurmati wijil repat sangya para panakawan Lurah Petro Kanrong Bolong lan ora gawe Semawana Lurah Bagong kang sami gojekan madaring alas Rombo Nah kos mantem kados maring Sangya para panakawan gojekan madaring alas Rombo Lampahira Sangya para panakawan medal tlatah Tirta Kencana